gawa berkah nggo kerjane sampean. Muga-muga ngesuk bisa buka usaha bareng Ibu Sainah ngucap begitu. Pak Udin nangis karo ngrangkul Bu Sainah. Ya Allah, Mbak. Nyong ora nyana. Duwe bojo paling ayu sang alam jagat raya si Teki. Matur nuwun ya Mak, wis gelem nganceni nyong apa anane seprada seprede. Syukur maning ku 20.000 bisa nggo seminggu ya Mak. Ternyata Bu Sainah jawab, iya Pak. Insya Allah ramu nggo seminggu tapi bisa nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender Pak. Saking cerita niki jebule di balik suami yang sukses pasti ada tirakat ngibadai seorang istri yang solehah. Tepuk tangan dhisik kok. Sengganteng-gantenge Pak Udin jan nyong mau mandan salah alamat periksani Pak Udin. Nganggo jas, nganggo kemeja, nganggo dasi nyong batin ki so ibu lajat apa pengantin sunat. Sengganteng-gantengnya Pak Udin, sesukses-suksesnya Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak PJ Kepala Desa, para pengusaha-pengusaha mesti onten tirakat sabare seorang perempuan. Betul Bu? Betul Bu? Mulane resep niki saking Kanjeng Nabi Pak Udin. Kula arep orang guroni Pak Udin wong beliau usahane mon pun sukses. Tapi karena kula teng mriki diundang sebagai penceramah ya kula menang nganggo dalil Pak Udin. Macem-macem. Ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken resep suami istri cepet kaya raya alias sugih. Dawuh saking Kanjeng Nabi, ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangga cepet sugih, ghuslul ina nyapu serambi rumah nyuci gerabah. Gerabah ki cara kene apa ya? Sami mawon. Gerabah nggih gerabah. Resep sugih dari Kanjeng Nabi, ghuslul ina nyuci piring ngumbai gerabah. Wa toharul fana resik-resik serambi rumah. Yurisani ghina niku menyebabkan sugih kaya raya. Wadon manggut-manggut tapi mandan mikir. Kayak mumpuni pada wadon belani wong wadon apa ora sih? Karena resik-resik umah, nyapu serambi rumah, sampai nyuci piring ngumbai gerabah, sampai ngumbai klambine bocah niku mesti identik karo pegawaiane wong wadon. Betul Bu? Selama ini kita di Pulau Jawa pancen salah kaprah. Dikirane nyuci piring, beres-beres rumah, jenenge wong wadon niku adalah pekerja sosial, wanita karir sing boten nonton pensiune, bahkan kerjane ora gajian. Wong wadon niku kawit isuk ketemu isuk, dina-dina pegawean tok. Ora baik tok bareng-bareng baleni. Kawit turu nganti mapan turu maning sampai turu be dilutik-lutik. Dina-dina wong wadon isine pegawean. Aja gogopen tekan ngisor urung takdok-takdok. Kawit isuk nganti isuk maning wong wadon dina-dina isine pegawean tok. Rikat-rikat umah ngopini bocah asa-asa ngumbai gerabah, ngumbai pakaian bocah sekolah. Masya Allah, wong wadon niku Bu. Mulane kena apa dari hadis wau kula sampaiaken, ternyata Kanjeng Nabi ingin mengangkat harkat martabat seorang ibu rumah tangga. Kalau resep sugih adalah nyapu serambi rumah dan nyuci piring ngumbai gerabah, karena resep sugih niku nyuci piring karo ngumbai gerabah, wong rumah tangganan sing kepengin sugih kan ora mung istri tok. Wong lanang ya kepengin sugih. Berarti nek kepingin sugih bareng nyuci piring, nyapu serambi rumah, kue adalah kewajiban pekerjaane seluruh anggota keluarga di dalam rumah. Tapi kenapa selama ini jenenge nyuci piring, ngumbai gerabah, ngumbai gombal, isine ketemu mung wong wadon trok. Betul Bu? Leres Bu?
Padahal nek kepingin sugih bareng yang ngumbahi klambi bareng. Kepingin sugih bareng ora sampe sugih nyuci piring karo nyapu serambi rumah, ya nyapu bareng Kang Sarmin. Alasane kena wong lanang wis capek ngurus nafkah. Capek cari maisha. Oke, jenenge wong wadon niku paham banget. Kirane wong lanang kok empun sayah macul. Napa malih niki bapak-bapak nang daerah Kaliwungu tak deleng mandan klewus-klewus kabeh. Kalau suami Pak pulang dari kantor Kuala Lumpur sampai rumah empun capek. Kami pekerjaan rumah nggak dibantu, ora apa-apa wong kita sama-sama kesel kok. Cuma minimal ketika suami kondur dari kantor Kuala Lumpur, minimal lah gawe seneng atine wong wadon. Sekali-kali dipendengna tukokna jajan bakso sebungkus berasane bunga, nggih Bu nggih. Sekali-kali wong wadon diajak metu sekang alas kene. Mari ngemol kek. Ora sado-ado digawa Alfamart be seneng, ya ora Alfamart, Koperasi Merah Putih. Pak Udin nggih nderek bantu pembangunan Koperasi Merah Putih. Oh, nderek nanam saham juga peralatane. Oh, pintu wala pantesan Camat Kapolsek rawuh kudu dikawal soalnya. Alhamdulillah, dados niki sama-sama cair pun nggih niki alhamdulillah Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah, Pak PJ niki berarti kalau PJ berapa tahun, Pak? Sampai pensiun. Oh. Agustus sudah purna. Oh, purna PNS apa purna? Oh, purna PNS. Saya kira masih muda, Sinom Tesi Timur. Mpun purna niki. Oh siap. Berarti Kaliwungu dereng pilihan kepala desa malih. Belum. Nanti lanjut kali PAW selanjutnya. Oh siap. Pantesan tesi ketok luwes seger karena pelurai PJ. Beda nek kepala desa temenanan, anak MBG, anak Koperasi Merah Putih. Biasanya lurai pada gering tahunan. Nah niki kok seger banget karena wis cair jebule. Siap. Wong wadon niku gampang masalah kon seneng. Digawa maring Koperasi Merah Putih kon becer be senenge luar biasa, nggih Bu nggih. Sekali-kali wong wadon dikasih waktu untuk me time. Ngurus awake dewek diajak maring salon. Kudu salon sound system. Salon horek jenenge. Salon kecantikan, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kayak mobil? Lagi mobil setahun ra diservis berodane mengsol. Wong wadon babaran nganti ping 7 para mengsol. Sekali-kali diajak maring salon. Ing mriksani wong lanang Kaliwungu kok ya ora mungkin ya ngajak wong wadon maring salon. Sing mungkin mawon nyeneng wong wadon supaya nopo nggone tirakat tambah mantep puasane tambah gentur wong wadon sekali-kali diajak maring toko mas. Diajak maring endi Bu? Sepisan maning maring endi Bu? Kurang ndeleng tok ora apa-apa. Jenenge wong wadon iku pengorbanan luar biasa. Soalnya hari ini sudah tidak ada perempuan nganggo perhiasan nggo dalam rangka pamer niku pun mboten nonton. Dari 100% ibu rumah tangga pakai perhiasan, paling wong 15% sing pamer, sing 70% punjul dalam rangka investasi darurat, tabungan darurat. Nyatane, weruh wong lanang kon jagong lamun, sing wadon maring kamar mundut gelang ke Pak ngana. Didol disit ngana Pak. Modal nambahi modal usane jenengan nganake gelangku digawa. Sing penting bocah ke sekolah anak sangune iki ngana. Gelange nyong didol disit. Kuwi nembe gelange, Pak. Cincin semata wayangnya. Ali-ali tunangan, ali-ali khidbah, cincin lamaran, gelem kontal disit maring pegadean nggo nutup modal usahane suami
ben suamine tetep gagah nang ngarepe mertua. Betul, Bu? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Mumpuni bojo nembe 2 tahun, cincine siaman. Karena nembe 2 tahun. Masih junior. Tanyakan kepada senior-senior, Bu, sing teng ajeng astone diangkat. Alah ya Allah. Keriting. Bu, astone diangkat ya. Alah ya Allah, babar blas ora ana selamat namata. Kontal disit maring pegadian, nggo nutup modal usahane suami. Mulane bener, dibalik suami yang sukses pasti ada tirakat seorang istri yang begitu luar biasa. Sepisan maning tepuk tangan ke wanita seluruh Indonesia. Mulane kepingin usahane sukses, aja nyepelek nang wong wadon, belajar sekang Pak Udin. Alah ya Allah, garwane Pak Udin Bu Sainah glowing. Deleng Pak Udin alah keling-keling. Jane ya mlasrai lok jane. Tapi niki terbukti. Ireng nganti keling-keling kayak kaki Udin. Berarti beliau memang benar mulyakna sumber rezekinya. Karena memang sumber sugih, sumber bahagia miturut Kanjeng Nabi karena arbaun minas saadah. Sumber bahagia niku ana 4. Salah satunya adalah zaujatun sholihah. Duwe istri sing sholihah niku sumber bahagia tiada tara. Mulane kalau bapake, Bapak sare niki pancen lampu padange mung nyorot raine mumpuni. Kula sumerep wajah pasuryane panjenengan niku remandan blereng setitik, Bab. Jadi memang harus sering dicek kodam. Yang belakang sana dicek kodam dulu. Assalamualaikum. Masya Allah. Pojok kiri halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman berarti tekane gasik. Sing ora keduman senek berarti tekane keri. Betul Bu? Sing rawuh niku dugi layar tancap sing anah maning. Oh, sing rawuh niku wau Pak Kapolsek pun ngitung sekitar 2.750 setengah. Mulane niki alhamdulillah nggene ngaji persis tenggene gudang. Niki gudang apa pabrike folding Pak Udin? Oh, gudang kendaraannya, transportasinya siap. Niki jenenge udan ora kudanan, panas ora kepanasan, walaupun mandang semromong setitik. Soalnya pas udan sore niku walah tanggane Pak Udin ki ngerasani Pak Udin kabeh. Ya Allah, jan juragan Udin anggap mumpuni larang-larang malah udan. Ketenger ke kaki Udin kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nanak urusane karo sempake Pak Udin. Udan ora udan yo kabeh kersane Gusti. Nek cara ayatnya Al-Quran wa nazzalna minas sama ima mubarokan. Pancen Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saking langit mubarokan gawa barokah. Amin Allahumma. Nyatane wau udan mandan awet. Nggih Bu nggih. Jan awet banget kaya utange tanggane. Jan kula nggih wau mandan ketar-ketir jan mlasrelok temen nggih wong kaliwung arep ngaji malah kudanan jebul alhamdulillah. Kula dugi mriki pun terang. Terang wau bar isan apa nggih Bu nggih? Jam 8-an alhamdulillah ampun terang. Jujur mawon Mbah Yai, Pak Yai, Pak Udin, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah jujur mawon alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendeg udan. Guyune ora usah ngenyek ya. Ki ngomong temenanan. Nyong ki bisa ngendeg udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti
Nyambut gawe. Persiapan. Iki Pak Kudin jan temenan piyayi sing memanfaatkan apa potensi pemuda di sekitar. Jane menawi kelasnya Pak Kudin nanggap Az-Zahir ya mampu. Tapi karena nun sewu beliau menika bener-bener mengembangkan potensi dari pemuda Kaliwungu niki grup rebana ora usah mamindata kado-ado. Grup rebanane diparingi sound system jos be wis kaya Az-Zahir, tepuk tangan dhisik. Grup rebana dari Meriki. Masya Allah, nemu bahasa anyar. Dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Ada. Aturun sangat do Pak Udin. Niki pun nimbali grup rebana. Nom asmani napa grup rebana? Al Barokah dari Meriki. Wis pinter ning jawab dari mana? Dari Meriki. Niki karena semangat saya sawer dulu kangge grup rebana Al Barokah dari Meriki. Oh kepala sukunya yang menerima. Onje jari sing nompo sing kepala suku alhamdulillah. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Lah nggih, niki santri nggih. Santri tapi mandan tua sedidik. Ora masalah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Kembali malih. Sumber bahagia miturut Kanjeng Nabi wajhun zaujatun sholihah. Duwe istri sing solehah. Bapake menawi jenengan duwe garwa punya istri wis ayu, pinter masak, bisa ngurus rumah, rajin ngibadah, salate ora pedhot, duwe istri model kados niku Pak, nek dereng mati tulung aja dikubur dhisik. Pinter jawabe karuan. Soale golek wong wadon kados niku susahe luar biasa zaman sakniki. Karena hari ini wanita-wanita pakai standar TikTok. Kepingine bojo ya kayak karo CEO. Model CEO Udin. Kepingine standar wanita TikTok zaman sakniki. Mulane dibalik suami yang sukses ada istri yang solehah. Kula pundut tenggene kitab namanya kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut anak kubrone statusnya beliau karena Sayyidah Khadijah sebelum dinikah oleh Kanjeng Nabi wong sugih luar biasa. Saking sugih Pak, diperkirakan kekayaannya Sayyidah Khadijah niku 3/4 kota Mekah. Jadi wong paling sugih nanggone daerah kota Mekah. Tapi ternyata sesugih-sugih Sayyidah Khadijah statusnya adalah janda 2 kali guys. Pak Gunawan nganti guyu kaget. Tapi bentar Pak Gunawan. Pak Gunawan bahasa Indonesia tapi bahasa Jawa paham ya Pak? Oh siap, kirain nggak bisa bahasa Jawa. Bekasi nopo Jakarta Pak? Oh Bekasi, belum sampai Jakarta. Oh perbatasan. Siap. Tapi paham bahasa Jawa? Soalnya kalau nggak paham bahasa Jawa, niki berarti campuran untuk ceramah. Wis niki kesepakatan dulu. Ceramahnya mau pakai bahasa Indonesia, bahasa Jawa, nopo bahasa Inggris? Pancen ya, pantesan Juragan Udin kering tahunan kayak gue. De warga gue senengin nantang pancen. Terus niki pakai bahasa Inggris. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa Ta'ala, the God who created human being and teaches the language, which has given grace. Also we can get together on the Mr. Udin host our beloved. May peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa Ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently progress Islam. We belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah Allahumma. Sampean amin amin ki ngerti artinya apa ora? Mulane aja cokan nantang jenengan. Bahasa Inggris. Dadi niki bahasane campur sari mawon nggih Bu nggih.
Ternyata beliau Pak Gunawan, partner bisnisnya Pak Udin saking Jakarta. Berarti mbiyen kerja bareng kali Pak Gunawan. Oh majikan. Oh sami mawon. Tapi bareng-bareng sukses. Dalam. Oh ya Allah, ngapunten majikan. Niki kula agi batin Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa. Apakah pengusaha-pengusaha khusus alat-alat teknisi mesin, gaweni folder, anu wesi-wesi, dina-dina ngungsungi dadi pada bungkretan kayak ya Bu ya. Jan melas relok banget, ora masalah Pak Gunawan. Senajan niku jenengan agenge nggih sami kali Pak Gunawan. Oh kados tapi pinter jawabannya, senajan cilik rezekine gede. Tepuk tangan disit, ya Allah. Maafkan aku majikan, ngapun. Kembali malih lagi bahasa apa mikir detik lale nyong lah. Oh iya, istri solehah. Sayyidah Khadijah, Pak Gunawan, walaupun rodi kaget mau, ternyata beliau sebelum dinikah oleh Kanjeng Nabi statusnya randa 2 kali guys. Tapi beliau janda bukan sembarang janda. Beliau sampai punya predikat janda terhormat. Kenapa? Oh, janda semakin di depan. Malah dadak iklan barangan. Ketenger kayak ngincer randa ye. Bojone sapa jajal ki bojone sapa nggih? Karyawane Pak Udin nggih. Jadi janda semakin di depan kayaknya ngincer nggih pancen. Ya Allah, pantesan wingi lagi rame tanggal 23 April niki radi keluar jalur tapi gara-gara janda teng Cangar, jembatan Cangar Mojokerto, Jawa Timur ada kejadian untuk yang kedua kalinya, maaf nun sewu, bunuh diri tenggene jembatan Cangar yang kali niku sungainya bukan isi air Pak, tapi isi wadas bebatuan terjal. Ternyata seorang pemuda ngapunten niki cerita kabare lagi ngincer randa anak 1. Tapi mboten direstui kali tiang sepuh. Tanpa pikir panjang niki si pemuda kemudian ngadeg mandan suwe tenggone jembatan dan akhirnya langsung terjun tenggene jembatan Cangar, tiba persis ning dhuwur wewatuan, bek mati jan tekan sprene. Ya iya masa urip maning yang jenengan keweden. Dan ngapunten ingkang kathah, kalau Anda hari ini punya masalah, punya persoalan, saya harap ceritalah dengan orang yang bisa diajak untuk ngasih solusi. Karena nun sewu ternyata salah satu sumber bahagia adalah markabun haniun, punya kendaraan yang cepat, tur banter, canggih. Bukan kendaraan Pajero, bukan Fortuner, bukan Expander, bukan Alphard, tapi kendaraan sing dimaksud kali Kanjeng Nabi adalah tetangga, temen, partner, sedulur sing bisa kangge tempat curhat. Niku sumber bahagia sing luar biasa. Memang ngapunten, wong lanang niku nek onten masalah seringnya dipendem kiambek. Kenapa wong lanang enggan bercerita? Secara ilmu psikis 80% ternyata laki-laki itu berpikirnya pakai otak logika. Tapi yang 20%-nya baru mikirnya pakai perasaan. Itulah kenapa wong lanang nek ana masalah diempet kiambek. Soale wong lanang ngerti cerita karo bojone ya malah disentaki, cerita karo tanggane malah dipoyoki. Akhirnya nggawa kunci, helman, numpak motor, njagong nang pinggir irigasi karo udut glepas, glepus. Golek utangan aring dimaning ya. Wingi utang karo juragan Udin barung sarutang nggih. Wong lanang modelnya begitu. Beda karo wong wadon. Secara ilmu psikis perempuan itu 80% mikirnya pakai rasa. 20% baru mikir pakai logika. Tapi bukan berarti wong wadon bodoh. Wong wadon niku cerdas. Wong lanang gue pinter. Cerdas niku karena instingnya, perasaannya yang diasah. Nah macam-macam tak karo wong wadon. Pak Udin pamit karo bojo wadon, pamite umpamane kok kerja tapi jeble menggo kering omahe randa, bojo wadon nang omah kerasa. Aja macam-macam Kaki Udin.
Perasaane wong wadon niku keasah karena memang instingnya yang dipakai, perasaane dipakai. Mulane nek wong lanang jengkel akeh menenge, wong wadon jengkel akeh omonge. Nabi Adam kowe lah mbae wong lanang. Pantes bae wong lanang kowe langka omonge karena keturunan Nabi Adam. Mingkem langka omonge. Beda karo wong wadon Siti Hawa manga akeh omonge. Mulane aja heran wong lanang jengkel paling nendang lawang. Paling gebyakna meja. Ning kula maringi pirsa karo wadon. Nek wong lanang kuwis nganti gelem nendang lawang, apa maneh wis nyekel piring, tulung sing wadon aja kaken omong, dilerep malah. Aja malah wong lanang lagi nyekel piring masih wadon ngucap pateni baik nyong pateni ya. Kadang-kadang wong wadon ya ora ngerti sikon. Iya wong wadon akeh omonge. Tapi tulung nek wong lanang wis gelem gebyakna meja, apa meneh sagi nyekel piring, dilerep jenengan akeh menenge mulan lagi jengkel, mulah tantang pateni bagi pateni sekalian ki nyong nggih. Nek wong wadon jengkel pancen nek omonge, Pak. Lah nek wong wadon kok jengkel akeh omonge, tulung aja disatroni. Walah, nggo nek wan wadon disatroni, ngene jengkel knalpot bocor. Ngerti-ngerti sing wadon lagi ngecomprang lah ditakoni, "Bu, duit sing wingi apa sih?" Halah, lebih-lebih lu muntap-muntap gue. Jawab sing wadon kadar 50 ditakuk-takuk kena. Duit 50 zaman siki ora payu, Pak. Bocah sekolah jaluk bayaran sepatu pada barangan. Aku isin Pak ngene kondangan. Celak bedak kincun teng kabeh nganti selagi centeng rafiane kae bumbon dapur lang Jawa gula jam berapa micu yang teng kabeh nanti kondangan kotangku siji-siji nek ora wile pedhe sampe durung tes ganti kota kondesinge siapa ora. Wong wadon keturunan Siti Hawa manga akeh omonge beda karo wong lanang. Mulane jenengan nek wonten masalah walaupun wong lanang Pak, ceritalah karo partner. Ning gone cerita saya harap panjenengan iso milih sinten sing saged nggih dicurhati. Ora kabeh wong bisa dicurhati. Sale jaman seniki akeh lambe-lambe branyak. Lambe-lambe tumbak cucukan, lambe-lambe tukang adu-adu. Zamane niki pun kados niku modele. Soale ngapunten nek jenengan ora cerita karo tiyang sanes diempet piyambak, naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik. Imane ora kuat akhirnya kayak kejadian sing nang jembatan Cangar niku wau. Mulane boleh Anda cerita karena mental orang niku masing-masing. Ana wong gedhe dhuwur lencir kuning, irunge bangi mripate belalak kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, kumisnya jelabet kayak tambang dadung sapi. Tapi ana masalah setitik langsung kering tahunan, langsung stroke, jantungnya kumat. Ana wong awake kayak preman, awak be nganti kebek tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane aja salah paham. Awake kebek tato. Tapi jebule hatine Hello Kitty. Kekomong setitik berambutnya rontok. Meriang ora mari-mari. Nganti ora doyan madang sak piturute. Maka Kanjeng Nabi menyampaikan duwe kendaraan sing apik tur cepet niku sumber bahagia. Tapi kendaraannya adalah berupa saudara, teman, konco sing bisa kanggo curhat. Maka pilihlah teman ingkang paling sae nggo curhat. Boleh banyak teman, tapi tidak setiap teman iso diceritani. Mulane kembali malih sing mau lagi ngincer Anda, ngapunten sangat ya Allah gara-gara Randa. Ning Sayyidah Khadijah janda bukan sembarang janda. Beliau janda terhormat karena pertama bukan dari janda perceraian, tapi beliau disebut janda terhormat karena janda ditinggal sedok mati kayak pitik pe mati. Siapa yang ngomong pitik? Saya ngomong sih. Siapa sih ngomong mati jajal? Kasar banget. Nanti garwane Sayyidah Khadijah dirani mati. Ya Allah. Madele wong kali ungu. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat karena janda ditinggal sedok, ditinggal wafat. Mula disebut janda terhormat.
Yang kedua, beliau disebut janda terhormat karena beliau wanita berdikari, pengusaha. Pengusahane tapi mboten kados Pak Udin. Beliau pengusaha kain, pengusaha gombal. Dan yang ketiga, beliau walaupun seorang janda tapi bandane belarah-belarah dari keturunan orang terhormat. Mulane akeh wong lanang ngantri kepingin nikah kali Sayyidah Khadijah. Ning beliau tidak seperti janda pada umumnya. Dumana sing ngantri kepingin bojo karo Sayyidah Khadijah, kemudian Sayyidah Khadijah tambah lenjeh, tambah centil, mboten. Justru beliau semakin kathah tiang lamar, ternyata malah Sayyidah Khadijah langsung tirakat ngatamaken 3 kitab sekaligus, kitab Zabur, Taurat, Injil dikhotamaken bolak-balik. Sampai beliau niku ndonga kali Gusti Allah. Dongane Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah, kula niki janda 2 kali. Tapi kalau Anda memperkenankan saya untuk nikah malih, maka Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Nikahkanlah saya dengan seorang nabi yang mulia. Ora pere-pere, Pak. Kriterianya sangat tinggi. Beliau kepingin nikah malih tapi syaratnya dengan seorang nabi yang mulia. Orang nabi-nabi tok anak buntute, nabi yang mulia. Maka ternyata Sayyidah Khadijah bareng ngucap donga seperti itu, satu ketika kepanggih kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di waktu niku tesih usia 25 tahun. Terpaut umur rada jauh. Kirang langkung ya Sayyidah Khadijah wekdal niku sekitar 40-an tahun punjul. Jadi lumayan jarake. Tapi ternyata Sayyidah Khadijah ketemu kali Kanjeng Nabi langsung jatuh cinta. Akhirnya Sayyidah Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Tapi jenengan jangan salah paham. Dilamarnya Kanjeng Nabi oleh Sayyidah Khadijah mboten kemudian kayak zaman seniki langsung mengutarakan cinta ketemu ngucap aku padamu, mboten. Tapi ternyata apa? I love you. Jebule wis ngincer Anda, wis nyiapna kata-kata. Kata-katane kepreme iki? I love you. Jebule pinter bahasa Inggris senajan mung I love you. Mboten kados zaman seniki kayak Mas Armin, Mas apa? Mas Yayo. Man Yayo. Ora Man Robuka. Man Yayo. Siap ya Allah. Iki termasuk karyawane Pak Udin. Oh artis kita. Oh ya Allah, ya. Oh niku bapake Mas Yayo. Langsung muncul niku karyawane Pak Udin. Siap Man Yayo. Ternyata wis nyiapna kata-kata nggo nembak keranda I love you. Ternyata mboten model seperti itu Sayyidah Khadijah mengutarakan cinta. Akhirnya Sayyidah Khadijah ngutus keluargane supados tindak tenggene dalem Kanjeng Nabi menyampaikan apa yang jadi maksud tujuannya Sayyidah Khadijah. Ternyata keluargane Kanjeng Nabi menerima, sing akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar rodo fantastis. Maharnya kabare niku tenggene riwayat Sayyidah Khadijah dilamar kali Kanjeng Nabi maharnya 200 gram emas. Apa jos banget ke? Lane diarani randa terhormat. 200 gram emas guys. Ora mung kalung selamat, ora. Gelang keroncongan ya ora. Tapi ternyata emas 200 gram. Untane 40 ekor. Nek dirupiahna pirah wis saniki. Mulane wonten salah satu penyebutan saapik-apike mahar ternyata dari keringatnya calon pengantin lanang dewek. Tapi ya boleh mahar itu dibiayai, dimodali oleh keluarga niku sah. Kaya Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam dikeluarkan Allah dari sorga turun ke bumi niku ora nyekel duit babar blas. Soalnya Nabi Adam sibuk taubat 40 tahun. Gara-gara taubat 40 tahun niku ora bisa nyambut gawe, ora nyekel duit sepeseracan. Tapi bareng 40 tahun tobatnya diterima oleh Gusti Allah, dipertemukan malih kali Siti Hawa tenggene Jabal Rohmah, bukit cinta yang kula panjastaya naik umroh kalau haji mesti meriksani. Dan teng mrikulah Nabi Adam ngucap, ya Allah, nyong ketemu maning karo wadon kiye.
Nyenyo nang surga bisane dilempar kali panjenengan turun teng bumi kuwi gara-gara gawe dosa bareng karo wong wadon ki. Ki ketemu maning ki jajal nang alam dunya komplang-komplang munyung karo wong ki tok. Yang gerdosa maning kepriwe ki? 40 tahun tobat maning repot. Sing akhire Nabi Adam kepingin ngelamar karo Siti Hawa. Ning karena mboten gada arto, ndak ada modal nyambut gawe kerja. Akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril untuk memberikan modal mahar kepada Nabi Adam. Napa maharnya? Berupa solawat. Yang hari ini kita kenal namanya solawat Jibril. Aslinya mboten solawat Jibril, niku solawat mahar. Cuma sing ngajari Nabi Adam maca solawat niku adalah malaikat Jibril. Nggo mahar ngelamar Siti Hawa. Sallallahu ala. Nah kayak nyong direwangi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sepisan mali bapak ke. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Jan rebanane ora pengertian banget ya Bu ya. Wis disawer ora ditabuh. Kuwi jenenge mangan gaji buta kuwi anggere kowe. Jan ora pengertian banget, langsung bleng kowe apa kepriwe. Ora apa-apa. Niki Pak Udin nimbali kula pancen ngajine kon mandan sing suwe, esiana sholawat berikutnya. Betul Pak Udin? Kira-kira sampai jam pinten mangke kula ngajine? Cabirah jam 2 bengi. Ya Allah melu bayari ora kok ikut campur. Munggah jam 9 mudhun jam 2 berarti ngajine 5 jam. Masya Allah. Berarti wong kali wong geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara manfaat lancar barokah. Amin Allahumma. Kembali malih kita kan apa ya? Oh iya, Sayyidah Khadijah dilamar Kanjeng Nabi dengan mahar yang fantastis. Setelah Sayyidah Khadijah dinikah oleh Kanjeng Nabi, teng keterangan kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, ternyata badhe menjelang meninggalnya Sayyidah Khadijah, ternyata Sayyidah Khadijah niku cuma punya baju siji-sijine til. Siji-sijine til, ora tok til-tilane getok. Jan siji-sijine til mawon terdapat 83 bolongan tambalan. Dadi baju siji-sijine til ditambah 83 tambalan jajal. Wong paling sugih nang kota Mekah mahar be nganti 200 gram 40 unta. Lah kok setelah dinikah oleh Kanjeng Nabi baju siji-sijine til be 83 tambalan bolongan. Apakah Kanjeng Nabi mboten saged numbasaken? Ternyata Sayyidah Khadijah ingkang memang masrahaken seluruh bandane dumateng Kanjeng Nabi untuk modal syiar Islam kangge dakwah Islam. Mulane setelah Sayyidah Khadijah menikah betul-betul beliau takdim sebagai tiang istri. Monggo niki arto kangge modal usaha, niki mahar supados kangge syiar dakwah. Nikulah wong wadon sing solehanya luar biasa. Sampai-sampai teng keterangan riwayat niku badhe sedone Sayyidah Khadijah niku lagi meriang rada nemen. Dan Sayyidah Khadijah niku ngucap ngeten kali sang suami. Ayang Mbeb, niki kok kula kerasa pun mboten kepenak. Akhirnya Kanjeng Nabi mangsuli, Bu, sampeyan niku namung meriang masuk angin kok. Insya Allah mantun, mboten usah mawi pikiran macem-macem. Mboten Pak, kula kok mboten sekeco awake. Kula tulung panggilaken anak semata wayang kita, Fatimah Pak. Ken dugi mriki kula badhe matur. Ternyata tenanan Kanjeng Nabi nimbali putrine nggih niku Sayyidah Fatimah
supados mlebet teng kamar. Ternyata Sayyidah Khadijah sang ibu badhe nyuwun sesuatu kali Kanjeng Nabi nganti ora tekan. Saking takdim hormate Sayyidah Khadijah kali sang suami. Akhirnya dititipaken pesen karo putrine nggih niku Sayyidah Fatimah. Nduk, ibu ke kok kerasa awak wis ora pati kepenak. Ibu arep titip pesen wasiat. Bu, ampun matur ngaten, ngenjing mantun wong kadar namung meriang sekedhik ora, Nduk. Rungokna, ibu arep ngucap sepisan. Tulung ya, Nduk, sampai nak karo bapak. Nek ibu ngesuk wis ora nana, wis sedo, wis mati, wis dadi jenazah. Nek ibu wis dibungkus kain kafan, tulung ibu njaluk sorbane bapak kanggo bungkus jasate ibu. Loh, kaya napa to, Mak? Mawi dadak dibungkus ngangge sorbane bapak. Ibu kuatir, Nduk, ngesuk nang akhirat ibu kesasar maring neraka. Tegawa sorbane bapak, aku tak ngucap karo Gusti Allah, aku ki bojone Kanjeng Nabi. Mulane tulung sorbane bapak ngesuk disiapaken kangge bungkus jasate ibu niku sepisan. Kepindone, Nduk, ngesuk nek kirane kok ibu wis ora nana, bapak arep mangkat dakwah nyebrang kali ora nana jembatan, nyebrang laut wis ora nana perahu. Dudan kuburane ibu dadekna tulang belulange ibu nggo jembatan, nggo perahu, nggo mowok nyebrang bapak syiar Islam. Tulung tulang belulange ibu kanggokna ben kanggo syiar dakwahe bapak. Ngantos empun sedo Sayyidah Khadijah kepingin tetep manfaat kanggo sang suami. Sampai-sampai Kanjeng Nabi mlebet malih teng kamar, mboten wantun nyampeaken keinginane, namung nyuwun pangapunten, Pak. Kula nggone dados tiyang estri mesti kathah lepate kali panjenengan. Wis bandane dintek nganggo syiar Islam, baju be setil-tilane 83 tambalan, arep sedo dadak njaluk ngapura. Kaya wong wadon kali wungu. Bapake nggone nggoyo kaya ora ikhlas temen. Nyatane wingi Syawal kan dipraktekna. Mudhun salat Idul Fitri, wong wadon sungkem nang dengkule suami. Pancen bener, wong lanang kali wungu, wong lanang Indonesia kuwi ganteng mung setahun sepisan. Ya pas badanan kuwi mau. Istrine sungkem, sing lanang nganggo sarunge anyar, klambine koko mlipis, pecise necis karo udut rokoke Surya, klebas kebus. Ganteng banget ya si wadon sungkem nang dengkul. Ibune ngucap karo suami, Pak, ngaturaken Sugriati, kula kene dados tiyang istri, menawi wonten lupute, saumpama kula ada salahe, lan njaluk ngapura kok saumpama. Iki sing sering salah kaprah teng masyarakat itu namanya taghofaro, minta maaf tapi pura-pura. Taghofaro njaluk ngapura tapi pura-pura. Pura cara kali wungu pura-pura niku napa? Ah, etok-etok. Akeh wong njaluk ngapura ku etok-etok. Jangankan njaluk ngapura, ngibadah etok-etok pirang-pirang. Bar salat leh ngene deleweran eluh taubat ngucap istighfar, ya Allah. Nyong jadi salah apa? Nyong dosa apa? Wong nyong aling ibadah, nyong rajin sholat, kok anake nyong nakale kaya preman. Wong diwe duit kon go bayar sekolah, kok malah go tuku gendul. Ya Allah, nyong aling ibadah, kok anake nyong nakale ra gara-garan. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Kok dadak takon. Njaluk ngapura karo Gusti Allah, nyong salah apa? Niku sing dimaksud taghofaro, njaluk maaf tapi etok. Ana sing lebih parah maning, mudhun salat Id ketemu kanca lawas, Kang, kosong. Lagi njaluk ngapurana kalimat saumpama mbok bili menawi bewis termasuk njaluk ngapurane gue etok-etok malah sing kosong. Lebih parah malih niku. Sayyidah Khadijah Bu arep sedo njaluk ngapura, kula mesti wonten lepate. Nek njaluk maaf kali sinten mawon? Kalimat saumpama mbok pilih jikalau niku dibuang. Karena ternyata niku unsur setan nggone nggoda menungsa ben nggone minta maaf ora dimaafna.
baik nang Gusti Allah ataupun kepada orang yang bersangkutan. Jadi kalau saumpama mbok bilih dibuang sing adoh pakai kalimat mesti kula wonten lepate, mesti kula wonten salahe, kula nyuwun pangapunten. Niku lah njaluk ngapura sing tumu sing batin. Nek nganggo kalimat kalau saumpama kuwi pegane wong lamun barang urung dilakoni. Wong lamun kan isine jikalau. Andai kata saumpama, lan njaluk ngapura kok saumpama. Sayyidah Khadijah di balik suami yang sukses ternyata ada wanita yang solihah. Niki sumber bahagia. Yang pertama geniku duwe bojo sing solihah. Yang kedua markabun haniyun, duwe kendaraan sing cepet tur banter. Yang ketiga misbahun muniron, duwe lampu sing canggih tur padang. Ya canggih ya padang ya awet. Ning lampune udu lampu Philip, udu lampu sing pirang watt bae. Ternyata lampu sing dimaksud adalah sumber kebahagiaan. Nggih niku duwe amal soleh sing dibeto sedok ngantos dumugi akhirate. Amal soleh banda dunya wong sugih bisa dadi swarga, pejabat bisa dadi manjing swarga, Pak Kapolsek bisa masuk swarga. Walaupun citrane agi mandan buruk polisi nang Indonesia bisa masuk surga Pak Kapolsek. Tenang. Nggih ya Allah. Hari ini derek seneng Pak Kapolsek derek ngaos. Alhamdulillah Pak AKP Hamzah. Sampai-sampai kali Pak Camat. Pak Camat yang mana memang Pak Camat? Oh, menika Pak Camat. Alhamdulillah. Menika Pak PC. Menika Pak Kiai. Alhamdulillah Pak Kiai mriki. Dalam. Oh sanes, ujarku lagi ngomong karo nyon jebul lagi bagi duit gua anake arep tuku jajan. Pak Udin, Pak Gunawan, para sesepuh, Pak Yai alhamdulillah kembali malih dados wong sugih bisa masuk swarga, wong pejabat iso masuk swarga, sing miskin ya iso masuk swarga. Ning carane didadosaken amal soleh. Contoh nyambut gawe kerja iso dadi swarga nek nyambut gawene tenanan karo ngibadah. Dadi juragan, dadi majikan, dadi bos nggih bisa masuk surga kalau nggone dadi bos yo adil. Maka fikih niku ngatur. Nek cara wong kerja supaya nggone kerja niku halal tur bersih hasile, onten sing dimaksud halul misli. Napa niku halul misli? Nyambut gawe sesuai pengadatan. Mula kalau di Jawa Tengah terkenal UMR-e rada rendah. Tapi nggih kepripun malih karena memang nuwun sewu paling tinggi UMR nggih teng Semarang. Leres nggih Pak Camat nggih. Menawi wonten mriki nderek UMR-e nggih UMR setempat. Nikulah sing dimaksud halul misli, kerja sesuai pengadatan. Contoh ngapunten kula badhe takon karo wong lanang. Bapak nggih. Bapak nggih. Assalamualaikum. Mpun ngantuk napa dereng, Pak? Nggih, rencana badhe ngantuk napa mboten? Ya ngantuk sih pancen nikmat, Pak, tapi angger ngantuk kan ya kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk manga karo. Ah pinter jenengan. Nun sewu, Pak. Teng mriki daerah Kaliwungu, kuli bangunan utawi tukang pekerja bangunan niku sedinten bayarane pinten, Pak? 100 seket. 100 niku kuline napa tukange? Tukange 100. Berarti kuline pinten? 80. Oke, niki ben karyawane Pak Udin ya belajar, Pak Udin juga belajar. Dadi kuli 80.000 sedina, berangkat kerja jam pinten, Pak? Niku mangkate mulai kerja jam 8. Sekarepe dhewek. Astagfirullahaladzim kaki sarwin. Takoni bener-bener kok jabe sekarepe dhewek. Mulai kerja jam 8. Setengah 8 pun mulai kerja. Bayaran 80.000 setengah 8 pun kerja. Berarti onten makan siangnya. Oh, berarti setengah 8 pun mulai kerja. Bayaran 80.000 niku ada makan siang. Makan siang jam 12. Oke.
Medangan nonton Medangan. Nonton jam 10. Karo sore jam 3. Lautan jam pinten? Jam 4. Mulai setengah 8, lautan jam 4, ana makan siang jam 12, Medangan jam 10 karo Medangan sore. Berarti pengadatane wong mempekerjakan orang yo menyesuaikan mulai setengah 8, lautan jam 4, berarti sing mempekerjakan wis kudu siap harus maringi medangan karo makan siang. Ana rokoke barang gue. Rokoke sekalian pantes 80 ana udute barang. Berarti nek bayare mung 80 tapi kok ora nana medangan ora nana udute, berarti yang mempekerjakan utawi sebut saja majikannya termasuk dolim. Ono bayare 80 kok ora nana makan siange, berarti yang mempekerjakan dolim. Mulane bentan malih nek tenggene perusahaan pabrik. Nek pabrik biasanya ana THR, ana uang kerja, tambahan shift, sak piturute, urung bonus-bonus. Nah niki lagi cerita perorangan rumiyin. Maka kalau yang mempekerjakan bayare mung 80, tapi kok orang ana makan siang, kuwi dolim, orang masuk nanggone pengadatan dan itu disebut nyalai aturan wong kerja golek maisah. Sekondure majikan wis maringi gaji, ya ana makan siang ana udut sesuai dengan jam kerja. Tapi kok nggone dadi pekerja sekarepe dhewek. Wong setengah 8 wis mulai kerja, setengah 9 mbok mangkat. Dume kerja karo tanggane dhewek. Kelalar, leler, recekikikan guyonan bae, udut ora rampung-rampung. Ki jenenge nyalai halul misli. Berarti nggone kerja hasil 80.000 sedina termasuk rezekine dadi syubhat. Kenapa syubhat? Remeng-remeng, halal ora, haram ya ora. Ora mung kulit tok, pejabat camat ya kuwi barang PNS. Jam 8 kudune wis nang kantor nglayani masyarakat. Setengah 10 nembe mangkat, anu lebar medang kopi ungkang-ungkang nang gone bojo nom. Bansos kudune wong masyarakat miskin sing nerima, malah sedulure dhewek sing nampa PKH. Nyora ora nyindir jenengan ora, Pak Lurah. Tenan yakin sumpah ora. Ya ana nang kana kayak gue. Nyong jan siki wis ora wani lah ngeritik-ngeritik pemerintah. Nyong lagi viral maning Bu. Gara-gara ngeritik MBG viral nyong ya Allah Gusti. Jan pancen ayem-ayem ki mending dadi Pakudin kayak gue. Nampak jatah sekang program proyeknya pemerintah. Kula nggih sakjane nampi Pak Camat. Kemarin itu saya nerima ada yang nawarin kula kendamel SPPG. Dan waktu niku walah kula mireng kabare, masa sebulan bisa atusan juta? Batine tok kuwi. Arep tergiur pancen mandan kemlecer setitik kuwi nyong. Tapi tak pikir-pikir, ada bahasa sing radi unik dari netizen. Jangan pernah menjalin usaha dengan pemerintah. Ya terus mikir lah nang apa sih? Ya gue mbok ana barang subhat gue mau. Mulane akhirnya paling kula umpamane arep bangun pondok, nyong krungu kabar ki ngenjing tanggal 28 April Pak Udin badhe memberikan acara tasyakur dengan memberikan 3 ton ikan kepada 2 desa termasuk Kaliwungu. Tepuk tangan dhisik. 3 ton gue akeh sepira Pak Udin seruangan niki niki. Masya Allah, niku jenengan nggih ngitung per ekore. 3 ton ekor. Anak buah karyawan mangke lomba mancing berarti nggih. Lomba mancing tapi untuk masyarakat 2 desa Kaliwungu kalih desa napa Pak? Dalam Banaran. Tetangga desa berarti nggih. Sebagian desa Banaran karena mboten keseluruhan, tapi nek Kaliwungu keseluruhan. Kaliwungu full keseluruhan rumah per rumah berarti diparingi ikan. Siap. Ikan apa niku Pak? Ikan jair siap. Alhamdulillah. Nek iwak jair kuwi dagingnya legi banget nggih Bu.
Nyono pancen wis bibit cair barang. I temenanan. Menjenengan keri nampan dadakan protes barang kayak kaki Sarmin ya. Mboten iwak jair 3 ton dibagikaken kalih 2 desa. Full desa Kaliwungu dan sebagian wonten ing kene desa Banaran. Alhamdulillah beliau niki memang pengusaha. Kalau mau pun tang awal matur juragan bisa tetap masuk surga kalau bandane kanggo sangu ibadah. Pejabat pun saged masuk surga kalau pejabatnya benar-benar adil. Ya, gambarnya siapa jane? Olah gue langsung pinter banget lo operatornya jan ndi operatornya nggih. Jos banget operatornya Pak Udin nggih. Lagi bahas iwak ya langsung lagi njalak kae. Siapa kae? Lah kae Tugiman. Si Ngadiman kae. Aya Aas barang Sigit keton ke Sigit. Iya di aya Sodikin barang kae sing kaos kutange putih kae bener. Iya alah kae. Senenge luar biasa. Lah nggih mung kados niku tok dirasane seneng. Pirsani kae mbok guyu kabeh kae. Kok bakaran jenengan baru kae. Lah nyengir kabeh kae. Nyengir kabeh saking senenge, Pak. Ngene iki sing diwastani khairun nas anfa'uhum linnas. Saapik-apike menu. Lah gue lagi ngadeg perkara nyengir. Alah ke jorok-jorokan barang nganti rebutan. Alah ke budele sapa? Wong Indonesia jan polos-polos banget. Mung diparingi iwak njala dewek-dewek rasane seneng banget. Kok bisa ya kadang ana wong-wong pemerintah oknum lho Pak. Oknum pejabat dolim. Maka saya titip pesan kepada pengusaha, saya titip pesan kepada pejabat, yo ya ngeling nawaku dewek. Pejabat, pengusaha, metu saking omah ditambahi nggone donga. Ora mung Fatihah, ora mung Falak binas, ditambahi dongane Allahumma arinal haqqo warzuqnat tiba'ah wa arinal batila warzuqnaj tinabah. Wis stop dhisik ke gambare ngono kene. Mau ngurusi budel golek tiwak. Baleni dongane kepripun? Allahumma arinal haqqo warzuqnat tiba'ah wa arinal batila warzuqnaj tinabah. Urung mesti lurahe PJ apal, urung mesti ngerti mantuk-mantuk tok malahnya. Napa niku donga napa? Donga sebagai pengusaha, sebagai pejabat metu omah Allahumma arinal haqqo warzuqnat tiba'ah. Tunjukkanlah kepada kami ya Allah barang hak niku pancen hak sing kudu dilakoni. Mula paringono daya kekuatan kangge kula supaya nglakoni barang hak sing niku wau. Kadang-kadang kita ngertos niku hak kewajiban kita, tapi kita males nglakoni. Mulane njaluk daya karo Gusti Allah, njaluk kekuatan karo Gusti Allah ben bisa nglakoni barang hak niku wau. Terusane donga wa arinal batila warzuqnaj tinabah. Dan tunjuklah kepada kami barang batil kuwi ora kena dilakoni. Terkadang Pak Kapolsek nggih arep angop dadi ora sida, lanjutaken mawon Pak Kapolsek dadi ora kepenak banget kayaknya ya Allah. Ya menung saya angop ya umum, maafkan aku ya Sek. Kita ngertos di depan kita niku barang haram. Kita tahu di depan kita niku barang batil. Tapi kenapa tetap diterjang? Karena kita tidak ada daya kekuatan untuk mengedohkan. Mengedohkan gara-gara wudel ngoleti cair sih kae. Kita tahu niku barang haram tapi tetap diterjang karena kita tidak ada doyo dan kekuatan untuk menjauhkan diri dari barang batil niku wau. Mulane ngapunten kula ditawari SPPG pancen. Lah krungu, lan kula nggih duwe modal barang. Modal 100 juta mengko per wulan bisa batine. Apik banget kuwi pancen. Tapi kebetulan kula teng Gentasari punya TK. TK saya malah TK Aisyah, tapi kula wong NU. Dan gurunya adalah muslimat tapi yang diajarkan amaliyah NU karena niku adalah
kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah ben ora pada saling selisih mawon. Akhirnya TK saya yang tadinya TPQ jadi TK Aisyah, tapi gurune muslimat NU dan yang diajarkan adalah Amalia NU. Saya ngertos guru TK niku bayarannya sebulan mung 200.000. Dan kebetulan tenggene SMP Temanggung, tenggene bojone kula, tenggene mertuane kula Akhinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kayak iki mantu kiai ge. Mending gue jangan nyek ya. Matin ada mantu kiai be pamer. Kiai Haji Usman Ridho menika kagungan SMP plus pondok. Dan saya tahu sendiri guru honorer Bapak Ibu, jangankan untuk nongkrong-nongkrong ngopi teng kafe Pak. Itu mbak seragam sekolah guru mendadak utang karo tanggane Pak. Kula ndeleng sendale guru be mleyat-mleyot kayak ya Allah. Nek kula duwe SPPG mending kula niki memakmurkan guru ketimbang kula niki ngarah bathik ambek. Mulane kena apa pejabat pengusaha keluar dari rumah tambahi dongane. Ora mung dongan niku tok tapi harus dipraktekkan. Karena terkadang nun sewune metu saking dalem dilantik dadi pejabat mboten donga Allahumma arinal haqqo warzuqna tibaa sapiturute. Malah ngene donga Allahumma lakasum wabika amantu. Dongane donga buka puasa. Nah buka puasa nek wis tong-tong blang adzan maghrib kan setengah yang geragas. Kabeh-kabeh dilebokna. Lah nek nganti pejabat dilantik kon dongane donga buka puasa bahaya gue. Aspal diuntal wesi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak. Nanti kayu gelondongan bedoyan. Mulane kena apa? Pengusaha kudu beriman. Minimal sholat 5 waktu nah jangan ketinggalan. Orang sami dadak puasa-puasaan lah. Puasa-puasa tugasnya Pak Kiai. Mungkin puasa Ramadan wajib dilakoni. Ana sing bolong dikodok. Kayak gue Kaki Udin. Orang sama dadak tahajud ora apa-apa. Jenenge pengusaha pejabat ben puasa sholat tahajud tugasnya Pak Kiai. Tugasnya pejabat jujur tok wis alhamdulillah. Tepuk tangan di situ ora apa-apa. Langge mulane ngapunten Pak. Syukur ya bisa. Ning ngapunten pada sholat tahajud ning seneng ngapusi masyarakat ngapa? Jadi pejabat niku cukup sholat 5 waktune dilakoni, puasa Ramadan aja nganti bolong, karo jujur tok wis ngene dadi pejabat iki. Sing puasa Senin Kemis, puasa Daud ben Pak Kiai. Sing to salat tahajud, salat bengi, salat hajat, salat taubat sing mujahadah ben Pak Kiai. Sing manakiban dadi angel temen ngene ngomong. Manakiban ben santri-santri kabeh. Sing dongane banter-banter sing tirakat puasa sunah ben kiai-kiai. Pejabat cukup jujur tok wis alhamdulillah. Betul Bapak, oh tepuk tangan maning ora apa-apa. Nyong orang ngritik mbege ora wani nyong temenan ora wani. Nyong orang ngritik mbege kan. Tapi tugasnya kiai nak dadi tukang pecut. Saya tidak dari background politik apapun. Kula nggih tidak dari oposisi, saya tidak dari partai, tapi saya itu Pak, kula niki seorang pemuda. Kebetulan saya adalah lulusan UIN Saizu Prokerto dan saya juga alhamdulillah gone jurusan kuliah niku bimbingan konseling masalah psikolog. Alhamdulillah sing akhirnya kula ngertos ki ambek karena kula pun nyicipi dadi wong melarat dan hari ini kula niki alumni wong melarat. Dadi wis pernah ngerasak nahan ngelih nahan kencot, wis nyicipi rekasane sekolah boro-boro nganggo seragam. Wong sing liyane Senin Selasa Abang Putih Rebo Kemis identitas batik cuma satu pramuga. Lah nyong Senin Kemis Abang Putih, Rebo Kemis Abang Putih, cuma satu Abang Putih. Nyong wis pernah nyicipi. Mulane bisa cerita karo panjenengan sebagaimana anane wong melarat, rekasane wong golek duit. Mulane nek jare Waljina rujak uleg krasa sebet kakean cengkir. Atine judeg dadane sesek kakean mikir. Ngalam dunya warna-warna kahanane jarene biyen kondo nalikane
perang gede bondo nyawa dilebokke negarane jarene muga-muga lek enggalo bubar wae. Oh tepuk tangan. Oh nek niku ora ditabuh Kang Sarmin angel. Oh tangane lara. Engko selawatane mengko maning iki nganggo waljina dhisik. Rujatimun delek-delek terus ngelamun. Jarene bingung belanjane cupet nggo tuku sabun. Ngalam dunya warna-warna kahanane jarene ati murka golek kono kebut kene lah wis ora dadi ke bapake ora gelem ngrewangi nyong babar blas ki lagune Waljina almarhumah tapi karena niki lagune mandan angel ya direwangi lagu rebana yuk nyambut gawe persiapan ya disawer maning deleng disit nyong gone nyawer pire kelas nyong nyawer 100 ya ora pantes wong gaji Pak Camat karo amplopku sepanggung gede amplopku sawer maning ya persiapan Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ya Allah mugi-mugi panjenengan kersa nampi salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ya Allah kula nyuwun panjenengan kersa nampi salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura donga Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina Allahumma sholli ala Muhammad kembali malinta pejabat entah pengusaha medal saking dalem ditambahi dongane Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Wingi kula pas onten rame kabar bos rokok HS kecelakaan kebetulan ponakane Pak Kaji Suryo bos HS niku adalah kenalane kula pas kula ngaji teng Lampung biyen. Bareng kula wingi ngertos beliau istrine meninggal pernah kepanggih barang akhirnya kula takziah mriko.
Pas takziah, pas nuju hari, ternyata Pak Kaji Suryo, bos rokok HS niku tes itu rumah sakit. Kula ditimbali kan mriko, akhirnya kula ngobrol. Beliau niku patah tulang nemen, kakine patah, pundake patah, tulang ekore retak. Piyambake namung turunan teng kasur. Ternyata piyambake ngucap teng kula, ngobrol-ngobrol pas kecelakaan. Kula akhirnya ngertos piyambak ternyata pengusaha-pengusaha ingkang didasari iman dan memanusiakan karyawan niku pancen benten pemikirannya karo pengusaha sing namung kepingin kanggo sugih piyambak. Ternyata beliau pas lagi kecelakaan, pas bek tenggene kali wonten ing Kulon Progo, istrine nggih pun keadaan sedo, piyambake kritis. Piyambake niku ditulung tapi keadaan posisi sadar cuma awake blas mboten saged gerak. Dia namung ngucap ngeten, Pak Kaji Suryo. Ya Allah, nek pancen kula dipun paringi kesempatan urip, maka tulung paringilah kula kesempatan nek kula onten manfaate nggo menungsa kathah, tulung kula dipun paringi urip. Tapi nek kula nggone usaha kok akeh madharate, akeh maksiate, kula kok nggone usaha akeh dosane, maka pundhut mawon nyawane kula. Piyambake ngucap ngaten, posisi empun istrine empun sedo, piyambake mboten saged gerak, ngucape ngoten. Nek kirane kula karyawane akeh, kok kula wonten manfaate, paringi kula kesempatan urip. Tapi nek pancen kula nggone usaha kok kathah madharate, kula ikhlas pundhuten nyawane kula. Kula sampai merinding wekdal niku. Ora merinding karena bandane niku mboten. Pikirane kula, kelase beliau usaha lagi maju, entah yo kabar-kabar buruk lintune kula mboten urusan, tapi kula namung mundhut saking pangucapane niku. Nek piyambake kok kathah manfaate, paringi kula kesempatan urip. Tapi nek kula kok akeh madharate, pundhuten nyawane kula pun siap sakniki. Antuke ngucap ngaten. Sehingga akhirnya kula belajar tiang pengusaha saking bandane mestilah terkadang kathah problem masalah. Jangankan kali karyawan, karo tangga teparo pun seperti itu. Wonten sing mboten seneng, mboten remen sak piturute. Apa malih kok esinom usahane sukses. Alah, lambe-lambe beranyak tambah-tambah. Jajal ke deleng Udin, angger mlaku ke gendong tangan apa ora? Setiap melampak pun jenang dadi perhatian Pak Udin. Sampai-sampai nun sewune, keluarga pun semuanya kudu njogo adab, njogo sikap. Sampai niku adalah rahasia umum teng masyarakat. Anak pengusaha lagi mumbul sukses kok anak sing sedo keluargane, anak ngucap go banten kae, ketenger. Lah kae bar mati malah tambah dedel maning. Lah iya kae. Niku mesti mula kae napa pengusaha kudu imane kuat, atine ditotok, keluarga disiapaken rumiyin. Saya ngucap teng awal suksesnya suami pasti ada istri yang solehah. Menawi partner rumah tangga suami istri pun kuat, mbok arep badai kaya apa mesti tambah kuate. Nek wis tambah kuat niku wong bebojonan tiang sak keloron, maka untuk manfaat dumateng masyarakat mesti langkung pikantuk berkah saking ngarsane Gusti Allah. Mula seorang majikan walaupun adalah bos yo tetap memanusiakan karyawan. Kalau karyawan sudah dimanusiakan oleh juragan, gajinya sesuai, jam istirahatnya sesuai, SOP-nya sudah berjalan. Berarti karyawan kudu sadar diri. Jam 7:30 wis kudu mulai kerja, 8:30 nembe mangkat, nyekel cetok balon banget. Wayahe istirahat disuwe-suwe ora kerja-kerja maning, lautan gasik mangkate telat. Niku jenenge wis termasuk ngapunten, nggone ulih 80.000 sedina termasuk rezekine subhat. Ora mung tekan kono, kowe wis nyolong wektu. Ana maling pekerja nyolong balung. Napa niku nyolong balung? Nyolong tenaga. Dadi kuli gawa angkong kuat, gawa semen, gawa gendeng, gawa bata 30. Mus nganggo angkong gawane mung 5. Kuwi kan jenenge nyolong tenaga, nyolong balung. Mesti liyane gawa dokan semen,
kuat rong ember cilik dheweke nggawa adukan semen seember besine setengah bes sikile karo digeret lemes banget. Nyurungokna kowe kas. Ya ana nambahi maning kae. Niku jenenge wis rejeki syubhat karena nyolong balung. Mulane dadi karyawan pekerjaan yang halal. Tapi ketika nyolong balung, nyolong tenaga, niku disebut nyalai halul misli, maka 80.000 sedina niku termasuk rejeki syubhat, remeng-remeng, halal ora, haram ya ora. Nek nganti nyolong waktu nyolong balung sak piturute. Mulane pengusahane jujur, karyawane disiplin, insya Allah barokah istiqomah anggen dadi pengusaha. Amin Allahumma. Sekarang jam berapa? Sekarang ngomong-ngomong jam berapa? Oh baru jam 9, siap. Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Kaliwungu. Oh, jadi di Kaliwungu itu jamnya mundur. Berarti Kaliwungu wonge pinter-pinter. Pinter ngone ngapusi. Soale ngapunten kula mau pancen matur kali Pak Udin. Pak Udin nawani teng kula, Mbak mumpuni badhe daharin napa langsung minggah. Iki sesuai schedule pun jam 09.05 menit. Monggo sakniki mohon minggah, akhirnya langsungan karena beliau nggih alhamdulillah ternyata juga disiplin. Kula nggih menyesuaikan Pak Camat, Pak Lurah, Kapolsek, Mbak Yai tamu undangan rawuh gasik-gasik teng mriki. Niki alhamdulillah ternyata dimulai dari Kaliwungu masyarakatnya ternyata punya kedisiplinan yang tinggi dan kesadaran yang luar biasa. Tepuk tangan disit. Pantesan Pak Kudin sukses, tangga teparo masyarakatnya mawon pun punya kesadaran yang begitu luar biasa. Maka mudah-mudahan dengan 19 tahun usaha Bapak Udin meriah. Alhamdulillah menika malah hari ini sudah launching pintu apa namanya? Folding. Ya, termasuk Koperasi Merah Putih berarti niku ya karyanya Pak Udin. Walah jos banget. Pinten Koperasi Merah Putih jenengan kerjakan. Pinten? 10.000 pintu, Masya Allah. Tepuk tangan maning. Njen, 10.000 pintu berarti pirang desa gue ya. Khusus sampai luar Jawa, betul namung teng mriki berarti. Nanti kan Papua barang, Kalimantan. Alhamdulillah Jan. Duwite kaki Udin taker karung baik gue ya. Pancen kepenak nyawang pancen. Kena urip ke sawang sinawang. Jenengan nggone mriksani Pak Udin yang sekarang belum tentu jenengan iso kuat nglakoni apa sing dilakoni Pak Udin yen. Mesti beliau juga bekerja dengan rekoso. Maka kita sebagai masyarakat ora samere ora sadengki didongakna sing apik-apik. Nyatane beliau sukses nggone dadi pengusaha. Masyarakatnya ora ketang setitik, ora ketang iwak mujair pirang ekor. Mesti ya melu kecipratan rezekine nggih napa mboten? Dereng pembangunan lintune berarti nyong takon nggih, Bu. Assalamualaikum. Pak Udin loman napa mboten? Alhamdulillah nek Pak Udin 10.000 pintu folding wis nganti tekan luar Jawa, berarti ya bisa ya anu pintu folding pondok pesantren kula nggih Pak Udin nggih. Ya syukur ya yang jenjang kan kur nyampe nadok kayak gue ya. Niki kan ora Koperasi Merah Putih ora Pak Udin. Niki pesantren merga alhamdulillah santrine ya wis ana mung bangunane gue sing ngisi pating seladang kayak gue kaki Udin. Ya niki ora mawe nganggo proposal. Oh ya ora ana proposal iki proposalnya langsung lambene nyong nang kene Pak Udin. Ya nyungkur nyampe natok gue luwes-luwes kayak gue ya. Mengana pondok, yang pondoknya kan mau setempat yang Temanggung. Nomor 5. Apa nih gue pas nomor 5? Oh proposalnya sak niki kula umpamane damel proposal nomor 5. Oh anu wis ana papat numpuk. Oh tapi kula pun kedaftar niki berarti. Walah langsung ACC ki cangkeme nyong ya Allah. Pancen cangkeman dan gawa berkah ki alhamdulillah. Guyonan Pak Udin nun sewu sangat. Alhamdulillah nggih pun nonton pondok pesantren.
Memang pondok pesantren menika adalah saking mara sepuhe kula. Sak menika sawektesi bangun-bangun karena niki wonten SMP-ne, wonten pondok pesantrene, nggih mugi-mugi apa yang kita perusahakan kangge kemaslahatan mboten namung kangge santri, kangge masyarakat. Pak Udin menika dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi mawaddah warahmah sakinah, usaha ingkang lancar, ingkang barokah, putra-putri ingkang soleh-solehah, dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari segala macam bencana, dijauhkan dari segala macam malapetaka, dados pengusaha ingkang jujur, pengusaha ingkang beriman, pengusaha ingkang dijauhkan dari sifat yang dolim, saged dados pengusaha ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkaremin sanake doa abaditipun imami kalian Mbak Kiai. Yang pertama matur nuwun sangat Pak Camat telah hadir sesarengan Bapak Kapolsek dan Forkom Pincam. Pak Kades terima kasih Pak PC telah mendukung kegiatan kami. Keluarga besar para sesepuh pinihan sepuh ati sepuh kasepuhan. Para Mbah Yai matur nuwun sangat sampun kersa rawuh amberkaih hajatipun Bapak Udin kalian Ibu Sayenah sak keluargi wonten Udin Meriah Group. Mudah-mudahan sak bibari doa panjenengan kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sebentar Ibu ada informasi dari Pak Udin Group. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustada yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kirom Sidi, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Ki Karsun ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Ki Sucipto ugi Bapak Kiai Saribun ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai sesepuh, para bini sepuati sepuh kasepuhan wonten ing Kaliwungu ingkang boten waget kawula sepat asma karimipun. Saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mandiraja. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Husainuddin selaku Camat Kecamatan Mandiraja. Soho Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mandiraja, Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Mandiraja, Bapak AKP Hamzah hadir kanthi langsung beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil atau mewakili ingkang kula hormati, dumateng sedaya para pangemban-pengembating proca, para punggawa-punggawaning proca aparatur pemerintah Desa Kaliwungu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Buwono Triswiyoto selaku Kepala Desa PJ PAW wonten ing Desa Kaliwungu beserta Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Kaliwungu, mugi-mugi berkah pangkat menjadikan maslahat nambahin barokah Allahumma.
Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Haji Saidin saha Ibu Sainah sak keluargi, saya minta tepuk tangan dulu kangge salah satu agnia dermawan piyayi ingkang loman begitu bener-bener kontribusi kangge sosial. Leres to Pak PJ Kades? Beliau senajan pengusaha tesi muda tapi fa insyaallah mboten kangge sugih awake dhewe, tentu pasti kangge kemaslahatan masyarakat. Maka didupun dongaaken sesarengan kanthi ulang tahun yang ke-19 Udin Meriah Group lan sekaligus launching pintu folding. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Haji Saidin, Ibu Sainah sak keluargi sak dzurriah putra wayah keturunan dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang barokah, dzurriah ingkang soleh solehah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng partner bisnis Bapak Haji Saidin, panjenenganipun Bapak Gunawan Setiasno dari Jakarta yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos dumateng keluarga besar karyawan karyawati keluarga Udin Meriah Group ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Haji Saidin, keluarga besar Ibu Sainah ingkang tansah kula muliaken. Boten supetan Vidya Surya Nahdlatul Ulama, pimpinan Muhammadiyah ugi ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos muslimat fatayat saking Nahdlatul Ulama, keluarga besar Aisyah saking Muhammadiyah. Boten supaya saking rencang-rencang Banser dari NU Kokam saking Muhammadiyah ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos, oh ya tepuk tangan dulu kangge Kokam dan Banser kita hari ini. Walaupun alhamdulillah desa kita niki heterogen, wonten NU wonten Muhammadiyah nanging guyub rukun, nikilah salah satu bentuk bahwa Pak Udin niki in ahsantum li anfusikum. Wong nandure apik mesti ya panene apik, diguyub rukuni kali masyarakat. Tepuk tangan sepisan malih. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah Allahumma. Boten supe dumateng Jamiah Maulid Simtuduror saking Kaliwung ingkang tansah kula hormati Bapak Mukosim Mulakot pembawa acara MC kondang saking Banjarnegara ingkang tansah kula banggaken. Boten supe dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tesi wonten Jawi jumeneng adeg boten keduman panggonan. Senajan nonton sing ora keduman snack jajan tapi tetep mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawaken laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina nafsi. Sugih niku bukan dari tingginya jabatan, sugih niku bukan dari kataih bondo dunya, tapi sugih miturut Kanjeng Nabi wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Kula sekedik wau ngobrol kali Pak Udin sesarengan Ibu Sainah, kula langsung nangkep satu cerita yang begitu luar biasa. Pancen nek tiang sukses niku nggih tiang sanes ngertose pas suksese tok. Jarang sing pirsa pas perjuangan awale. Ternyata Pak Udin kecil-kecil cabe rawit. Jebule mbiyen sadurunge sesukses niki wau pun crios kali kula empun pernah dados kuli teng Jakarta sekitar 19 tahun yang lalu pas putra mbajenge tesi TK. Malah wekdal dados kuli ya mandan nelangsani. Nyakel duit mung 20.000 netil sekang Jakarta dipasrahaken karo Bu Sainah. Pak Udin bilang, "Ayang Mbeb, sepisan nyong jaluk ngapura banget.
Nyonggone dadi wong lanang urung bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Apalagi nyong jan nyakel duit mung 20.000 netil. Tek pasrah nang anah mbok arep nggo ngurus bumbon dapur. Aku njaluk ngapura banget urung bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Ternyata Bu Sainah mangsuli. Ora usah njaluk ngapura, Pak. Nyong demen banget duwe bojo ireng kaya sampean. Pak Udin balik tanya, sampean duwe bojo ireng kaya nyong bangga mak, bangga Pak. Sebab wong ireng kowe malah akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng kowe tahan lama. Yang kedua wong ireng kowe anti gores. Ora gampang lecet. Kayak mesine Udin meriah. Sing ketelu wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur, Pak. Kesorot lampu ya ireng. Bar kudanan ya cek ireng. Malah nyong ngaji karo Pak Kiai, Kanjeng Nabi niku pernah ngendikaaken Gusti Allah kowe paling cinta karo wong sing tangan kapale kowe kandel. Soale semakin kandel kapale semakin bersih rezekine menungsa kuwi mau. Saben bapake bali nguli nyong salaman karo jenengan mak kerasa kayak salaman karo parut. Tapi justru ke Pak tanda bersih rezekine panjenengan insya Allah nikir senajan 20.000 nggawa berkah nggo keluarga, nggawa berkah nggo kerjane sampean. Muga-muga ngesuk bisa buka usaha bareng Ibu Sainah ngucap begitu. Pak Udin nangis karo ngrangkul Bu Sainah. Ya Allah, Pak. Nyong ora nyana duwe bojo paling ayu sang alam jagat raya si teki. Matur nuwun ya Mak, wis gelem nganceni nyong apanane seprada seprede. Syukur maning ke 20.000 bisa nggo seminggu ya Mak. Ternyata Bu Sainah jawab, iya Pak, insya Allah ora mung nggo seminggu tapi bisa nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender Pak. Saking cerita niki jebule dibalik suami yang sukses pasti ada tirakat ngibadahi seorang istri yang solehah. Tepuk tangan dhisik kok. Sengganteng-gantenge Pak Udin jan nyong mau mandan salah alamat periksani Pak Udin. Nganggo jas, nganggo kemeja, nganggo dasi nyong batin ki so ibu lajat apa pengantin sunat. Sengganteng-gantengnya Pak Udin, sesukses-suksesnya Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak PJ Kepala Desa, para pengusaha-pengusaha mesti onten tirakat sabare seorang perempuan. Betul Bu? Betul Bu? Mulane resep niki saking Kanjeng Nabi Pak Udin. Kula arep orang guroni Pak Udin wong beliau usahane mon pun sukses. Tapi karena kula teng mriki diundang sebagai penceramah ya kula menang nganggo dalil Pak Udin. Macem-macem. Ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken resep suami istri cepet kaya raya alias sugih dawuh saking Kanjeng Nabi ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangga cepet sugih ghuslul ina nyapu serambi rumah nyuci gerabah. Gerabah ki cara kene apa ya? Sami mawon. Gerabah nggih gerabah. Resep sugih dari Kanjeng Nabi ghuslul ina nyuci piring ngumbahi gerabah. Wa toharul fana resik-resik serambi rumah. Yurisani ghina niku menyebabkan sugih kaya raya. Wadon manggut-manggut tapi mandan mikir. Kayak mumpuni pada wadon belani wong wadon apa ora sih? Karena resik-resik umah, nyapu serambi rumah, sampai nyuci piring ngumbahi gerabah, sampai ngumbahi klambine bocah niku mesti identik karo pagaweane wong wadon. Betul Bu? Selama ini kita di Pulau Jawa pancen salah kaprah.
Dikirane nyuci piring, beres-beres rumah, jenenge wong wadon niku adalah pekerja sosial, wanita karir sing boten nonton pensiune, bahkan kerja ning ora gajian. Wong wadon niku kawit isuk ketemu isuk, dina-dina pegawean tok. Ora baik tok bareng-bareng baleni. Kawit turu nganti mapan turu maning sampai turu be dilutik-lutik. Dina-dina wong wadon isine pegawean. Aja gogopen tekan ngisor urung takdok-takdok. Kawit isuk nganti isuk maning wong wadon dina-dina isine pegawean tok. Rikat-rikat umang ngopini bocah asa-asa ngumbai gerabang ngumbai pakaian bocah sekolah. Masya Allah wong wadon niku Bu. Mulane kena apa dari hadis wau kula sampaiaken, ternyata Kanjeng Nabi ingin mengangkat harkat martabat seorang ibu rumah tangga. Kalau resep sugih adalah nyapu serambi rumah dan nyuci piring ngumbahi gerabah, karena resep sugih niku nyuci piring karo ngumbahi gerabah, wong rumah tangganan sing kepengin sugih kan ora mung istri tok. Wong lanang ya kepengin sugih. Berarti nek kepingin sugih bareng nyuci piring, nyapu serambi rumah, kue adalah kewajiban pekerjaan seluruh anggota keluarga di dalam rumah. Tapi kenapa selama ini jenenge nyuci piring, ngumbahi gerabah, ngumbahi gombal, isine ketemu mung wong wadon trok. Betul Bu? Leres Bu? Padahal nek kepingin sugih bareng yang ngumbahi klambi bareng. Kepingin sugi bareng ora sampai sugi nyuci piring karo nyapu serambi rumah ya nyapu bareng Kang Sarmin. Alasannya kena wong lanang wis capek ngurus nafkah, capek cari maisha. Oke, jenenge wong wadon niku paham banget. Kirane wong lanang kok empun sayah macul. Napa malih niki bapak-bapak nang daerah Kaliwungu tak deleng mandan klewus-klewus kabeh. Kalau suami Pak pulang dari kantor Kuala Lumpur, sampai rumah empun capek, kami pekerjaan rumah nggak dibantu, ora apa-apa, wong kita sama-sama kesel kok. Cuma minimal ketika suami kondur dari kantor Kuala Lumpur, minimal lah gawe seneng atine wong wadon. Sekali-kali dipendengna tukokna jajan bakso sebungkus berasane bunga, nggih Bu nggih. Sekali-kali wong wadon diajak metu sekang alas kene. Mari ngemol kek. Ora sadu-adot digawa Alfamart be seneng, ya ora Alfamart, Koperasi Merah Putih. Pak Udin nggih nderek bantu pembangunan Koperasi Merah Putih. Oh, nderek nanam saham juga peralatannya. Oh pintu, wala pantesan. Camat Kapolsek Rawuh kudu dikawal soalnya. Alhamdulillah, dados niki sama-sama cair empun nggih niki alhamdulillah Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah, Pak PJ niki berarti kalau PJ berapa tahun, Pak? Sampai pensiun. Oh. Agustus sudah purna. Oh, purna PNS apa purna? Oh, purna PNS. Saya kira masih muda, Sinom Tesi Timur. Empun purna niki. Oh, siap. Berarti Kaliwungu dereng pilihan kepala desa malih. Belum. Nanti lanjut kali PAW selanjutnya. Oh, siap. Pantesan tesi ketok luwes seger karena pelurai PJ. Beda nek kepala desa temenanan, anak MBG, anak Koperasi Merah Putih. Biasanya lurai pada gering tahunan. Nah niki kok seger banget, karena wis cair jebule. Siap. Wong wadon niku gampang masalah kon seneng. Digawa maring Koperasi Merah Putih kon becer, be senenge luar biasa, nggih Bu nggih. Sekali-kali wong wadon dikasih waktu untuk me time. Ngurus awake dewek diajak maring salon. Kudu salon sound system. Salon horek jenenge.
salon kecantikan, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kayak mobil? Lagi mobil setahun ra diservis berodane mengsol. Wong wadon babaran nganti ping 7 para mengsol. Sekali-kali diajak maring salon. Ing mriksani wong lanang kali kok ya ora mungkin ya ngajak wong wadon maring salon. Sing mungkin mawon nyeneng nang wong wadon supaya napa nggone tirakat tambah mantep puasane tambah gentur wong wadon sekali-kali diajak maring toko mas. Diajak maring endi Bu? Sepisan maning maring endi Bu? Kurang ndeleng tok ora apa-apa. Jenenge wong wadon iku pengorbanan luar biasa. Soalnya hari ini sudah tidak ada perempuan nganggo perhiasan go dalam rangka pamer niku pun mboten nonton. Dari 100% ibu rumah tangga pakai perhiasan, paling wong 15% sing pamer, sing 70% punjul dalam rangka investasi darurat, tabungan darurat. Nyatane, weruh wong lanang kon jagong lamun, sing wadon maring kamar mundut gelangke Pak ngana. Didol disit ngana Pak. Nggo modal nambahi modal usahane jenengan ngana ke gelangku digawa. Sing penting bocah ke sekolah anak sangune iki ngana. Gelange nyong didol disit. Kuwi nembe gelange Pak. Cincin semata wayangnya. Ali-ali tunangan, ali-ali hibah, cincin lamaran, gelem kontal disit maring pegadaian. Nggo nutup modal usahane suami ben suamine tetep gagah nang ngarepe mertua. Betul Bu? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Mumpuni bojo nembe 2 tahun cincine siaman. Karena nembe 2 tahun masih junior. Tanyakan kepada senior-senior, Bu, sing tengah jeng astone diangkat. Alah ya Allah. Keriting. Bu, astone diangkat. Alah ya Allah, babar blas ora nana selamat mata. Kontal disit maring pegadaian, nggo nutup modal usahane suami. Mulane bener dibalik suami yang sukses pasti ada tirakat seorang istri yang begitu luar biasa. Sepisan maning tepuk tangan ke wanita seluruh Indonesia. Mulane kepingin usahane sukses, aja nyepelek nang wong wadon, belajar sekang Pak Udin. Alah ya Allah, garwane Pak Udin Bu Sainah glowing. Dalam Pak Udin alah keling-keling. Jane ya mlasrai lok jane. Tapi niki terbukti. Ireng nganti keling-keling kayak kaki Udin. Berarti beliau memang benar mulyakna sumber rezekinya. Karena memang sumber sugih, sumber bahagia miturut Kanjeng Nabi karena arbaun minas saadah. Sumber bahagia niku ana 4. Salah satunya adalah zaujatun sholihah. Duwe istri sing sholihah niku sumber bahagia tiada tara. Mulane kalau bapake sare niki pancen lampu padange mung nyorot raine mumpuni. Kula sumerep wajah pasuryane panjenengan niku remandan blereng setitik Pak. Jadi memang harus sering dicek kodam. Yang belakang sana dicek kodam dulu. Assalamualaikum. Masya Allah. Pojok kiri halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Keduman berarti tekane gasik. Sing ora keduman snack berarti tekane keri. Betul Bu? Sing rawuh niku dugi layar tancap sing anah maning. Oh, sing rawuh niku wau Pak Kapolsek pun ngitung sekitar 2.750 Mulane niki alhamdulillah nggene ngaji persis tenggene gudang. Niki gudang apa pabrike folding Pak Udin? Oh, gudang kendaraannya, transportasinya siap. Niki jenenge udan ora kudanan, panas ora kepanasan, walaupun mandan semromong setitik. Soalnya pas udan sore niku walah tanggane Pak Udin ki ngerasani Pak Udin kabeh. Ya Allah, jan Juragan Udin anggap mumpuni larang-larang malah udan.
ketengerke kaki Udin kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Udin. Udan ora udan yo kabeh kersane Gusti. Nek cara ayate Al-Qur'an wa nazzalna minas sama ima mubarokan. Pancen Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saking langit mubarokan gawa barokah. Amin Allahumma. Nyatane wau udan mandan awet. Nggih Bu nggih. Jan awet banget kaya utange tanggane. Jan kula nggih wau mandan ketar-ketir jan melas relok temen nggih wong Kaliwung arep ngaji malah kudanan jebul alhamdulillah kula dugi mriki pun terang. Terang wau bar isan apa nggih Bu nggih? Jam 8-an alhamdulillah ampun terang. Jujur mawon Mbah Yai, Pak Yai, Pak Udin, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah jujur mawon alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune ora usah ngenyek ya. Ki nyong ngomong temenanan. Nyong ki bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Gawe nyambut gawe persiapan lagi Pak Udin jan temenanan piyayi sing memanfaatkan apa potensi pemuda di sekitar. Jane menawi kelasnya Pak Udin nanggap azahir ya mampu. Tapi karena nun sewu beliau menika bener-bener mengembangkan potensi dari pemuda Kaliwungu niki grup rebana ora usah mamindata kado-ado. Grup rebanane diparingi sound system jos be wis kaya azahir tepuk tangan disit. Grup rebana dari Meriki, Masya Allah nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Ada. Atur nun sangat do Pak Udin niki pun nimbali grup rebana nom asmane napa grup rebana? Al Barokah dari Meriki. Wis pinter ngene jawab dari mana? Dari Meriki. Niki karena semangat saya sawer dulu kangge grup rebana Al Barokah dari Meriki. Oh kepala sukunya yang menerima. Onje jare sing nampa sing kepala suku alhamdulillah. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Lah nggih, niki santri nggih. Ya santri tapi mandan tua sedidik. Ora masalah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Kembali malih. Sumber bahagia miturut Kanjeng Nabi wajhun zaujatun sholihah. Duwe istri sing sholihah. Bapake menawi jenengan duwe garwa punya istri wis ayu, pinter masak, bisa ngurus rumah, rajin ngibadah, salat ora pedhot, duwe istri model kados niku Pak, nek dereng mati tulung aja dikubur dhisit. Pinter jawabe karuan. Soale golek wong wadon kados niku susah luar biasa zaman sakniki. Karena hari ini wanita-wanita pakai standar TikTok. Kepinginin bojo ya kayak karo CEO. Model CEO Udin. Kepinginnya standar wanita TikTok zaman sakniki. Mulane dibalik suami yang sukses ada istri yang solehah. Kula pundut tenggene kitab namanya kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut anak kubrone statusnya beliau karena Sayyidah Khadijah sebelum dinikah oleh Kanjeng Nabi wong sugih luar biasa. Saking sugih Pak
Diperkirakan kekayaannya Sayyidah Khadijah niku 3/4 kota Mekah. Jadi wong paling sugih nanggone daerah kota Mekah. Tapi ternyata sesugih-sugih Sayyidah Khadijah statusnya adalah janda 2 kali, guys. Pak Gunawan nganti guyu kaget. Tapi bentar Pak Gunawan. Pak Gunawan bahasa Indonesia tapi bahasa Jawa paham ya Pak? Oh siap, kirain nggak bisa bahasa Jawa. Bekasi nopo Jakarta Pak? Oh Bekasi, belum sampai Jakarta. Oh perbatasan. Siap. Tapi paham bahasa Jawa? Soalnya kalau nggak paham bahasa Jawa, niki berarti campuran untuk ceramah. Wis niki kesepakatan dulu. Ceramahnya mau pakai bahasa Indonesia, bahasa Jawa, nopo bahasa Inggris. Pancen ya, pantesan Juragan Udin kering tahunan kayak gue. Duwe warga gue senengin nantang pancen. Terus niki pakai bahasa Inggris. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu